Rumangsamu sogol ta ngitung-ngitung. Bakal tau budal sik isuk sebab nglayani langganane. Dungaren tepak emang. Ojo kesusu nyeluk ibu sebab dorong mesti nek dadi mantune. Ya. Syarate wong bebojoan iku ana 5 teorine gampang tapi angel dipraktekno. Nomor 1 wong wedok gak oleh utal-utal barang sing ala rahasiane wong lanang lan rumah tanggane ojo diomongno wong liya. Nomor 2 wong wedok kudu sing ngerti barek wong lanang kudu mahar sing penting kesetiaan ojo sampai lali lan mendorong semangat berkarya lan berkreasi. Uga ojo lali nomor 3 wong wedok kudu bisa nyimpen awake. Sing gak diweruhi sing lanang persoalan sepele lan ojo duweni sifat iri ati barek tang sing nomor 4 wong wedok padha ilinga ojo mengharapkan penghargaan teko wong lanang ya. Terkecuali dolor utawa wong tuwa nek wong lanang liya konangan boleh ndadekno perkara. Nomor 5 nek ana persoalan ojo diatasi dhewe sembarang kudu rundingan barek boko aja lan kudu nyelidiki wong lanang dolor apa kabutuhane uga sing lanang kudu ngerti sebab sebalike wong lanang dijaluk pangertiane kudu saling menghormati Ojo gawe sakarepe dhewe. Ngerti asasine wong lanang wedok iku padha ae, sing penting duweni rasa rumangsa supaya tentrem rumah tanggane. Saiki contone rumah tanggaku ya apa sekirane cukup, sebab iku tanggung jawabku. Sing penting kerja barek tangga gak duwe resiku, tak rewangi nyambut gawe ngusungi watu. Cuma wong wedok sing gak duwe pengertian kok gak ngerti barek sorone wong lanang. Saben dina mangane sate-satean, tak rewangi geger bengkong mangane sego buntelan. Nek aku nrimo bayaran dheke pringas-pringis terus ngajak nang pasar jare ape tuku garpe. Dadak njaluk bupet dheke gak tak gobres terus gegeran aku dicrungkakno nibani wong dodol pete. Terus pisan dolor dek mule nang pulo sempu, nek tak pikir iku dudu jodohku. Rabi sing kari gak golek ayu-ayu, masih elek sedhithik, pokoke nek bengi gelem mijeti aku. Sewek lore klambine kuning, wong bebojoan ojo seneng geger ditinggal korek plungker kaya trenggiling. Nandur bawang cek akae ana sawah boleh sampai sore, dadi wong lanang ojo saenake ditinggal pola kumat mengguke. Tuku roti barek roti gula batu campur tebu, jare benci ngomong ya gak suti, tapi nek bengi kaya pitik ketutu. Jopo teken ana panirat nandur gobis ana pinggire omah, ya nek kangen kirim surat ojo mek nangis ana penitipan sepeda. Durung udan tok wis lunyu, udan maneh gak yo tambah soro. Durung dandan kok wis ketok ayu, dandan maneh gak tambah kaya buta. Semanten dolor kidungan kula sae lan boten borong karasa. Nek ditinggal awe-awe grok sawong galing Surabaya panggon nane aye. Melaku sampai kesandung-sandung. Akal ya apa ya babras kabeh iki. Soale prai wis suwe rek. Ya wis wong ya kudu eling kudu lali pancen ya. Tepak eling ngene ndadak wis. Wis ae gawe ndang wis ditandangi. Mulane lek ana komando iku rungokno ta. Harus dicithet lho. Nek dirungokno tok, lek ana klebate biru-biru waduh. Aku durung. Iki ana wong anyar iki. Pak Sontolowo. Pancen wis tak arep-arep kapan ya kepethuk karo Pak Sontolowo. Tetak dina iki barek bose dicampur temen. Lagi teh campur kopi dadine seger. Kok gak mendemi ya gelem ae aku. Nek barang sing mendemi ku mbuh aku wis awak wis tuwek lho tak bolen. Kowe kok mlakune kaya pritang-pritang. Pritang-pritang. Kaya numpak egrang ae. Halo Pak, waduh. Lho. Ah, piye kowe? Piye to kabare? Kabar apa sing mbok takokke? Yes. Nah, iki seneng aku iki. Aku wis suwe ora tau ketemu kowe. Lah iya. Aku nyang endi aku? Lho ya mbuh kok malah takon. Lah nang ndi? Singitan ta loro lak ngono. Ditakoni kok bingungke to kowe iki lho. Lho, aku iki ora bingungke. Lah iya, rungokno pitakonku iki. Oleh aku kepingin padha. Oleh aku kepingin padha sampe tak rawene. Lah iya, aja wis aja. Tapi ana apik ya, Pak ya? Iya. Dadi sampean karo aku supaya campur ngono ya. Campur. Lah ya kapan? Masa kalah karo tahu campur. Lah ya. Ya gak kalah, Pak. Lah iya. Asale kok sampe saka dele asale. Saka dele. Kedele ta? Heeh. Iki nyathek rada banter iki. Nyathek rada banter iki. Wis to. Lah anu, sing tak takoni iku asale jeneng kok Sontolo iku mesti kan ana mangsrute. Lho, kok mangsrut iki piye to? Mangsute. Oh, maksud. Maksudnya apa Sontolo, Pak? Kuwi ana sejarahe. Oh, sejarahe. Piye to, Pak? Piye to, Pak? Apa to kok dijenengake Sontolowo? Ya kuwi apa to? Kuwi aja takon aku. Lho. Lah takon sapa? Takon mbahku. Lah saiki dununge mbah iki ning endi? Aku dhewe bingung. Kok tibake kudu gendeng ngono. Ya pancen yang ngene lho, Lho. Ya apa sih, Pak? Heh? Ya ya. Kucik-kucik. Aku upama nyeluk cak sampean niku wong teko Jawa Tengah tadi tak celuk Pak, tadi menghormati. Lho, kowe ngundang. Oh, iso wong ganteng ngene kok pesok kabeh lho aku. Kowe ngundang aku Pak ki kowe ki apa anakku? Lho, aku kan ngurmati wong suwek. Anu wong tuwek. Wong tuwek kok wong suwek. Lah wong tuwek. Terus nyambut gawe napa Pak kok sajake royal terus tak delok bendina nok warung. Lho lho, piye to? Iya. Kowe urung tau weruh kondangku. Waduh. Kondang Kuncoro Kalungka. Kesuge aku. Waduh sugih bondo. Bondo bandu. Gandu. Panduta, saka gandu. Saka bondo ya. Bondo. Iya terus apa sing takokke? Lho. Kowe urung tau weruh nang omahku. Nok mapene iku ana apane? Lho, gombal apa sing ora ana? Lho. Kok boleh anjuk gombal? Lho saking sugihku. Tapi yo lemarine tak delok papat. Papat pancen. Kuwi lho to. Oh, meja kursine telu. Ya ngono, papat. Lah iya aku. Kabeh ngridit ya. Nek guneman sing diatur, diatur. Ya Pak, sepurane Pak, sorry Pak. Heh? Sorry, sorry. Sorry kecap. Lho. Sorry kecap lak kasinen. Lho. Ya sepurane sing akeh. Ya. Piro? Paman 1000 cukup? Oh. Ya undakno titik ta, Pak? Lho gak iso. Mepet lho kuwi. Eh, nek akeh-akeh ku ora iso metok. Lah becake pulang pergi 500. Mosok lagi petuk njaluk sepuran iki lho. Iki sing diomong apa sih kok mblakrak gak karo-karone. Iya gak tau kepethuk lek guyon niku awetno, Pak. Ya pancen. Padha senine. Sampeyan niku sing langgeng iku melok seni apa ya, Pak? Aku dhewe ya bingung kok. Lho kok bingung? Bingung. Iya. Sosok gak karuan sing tak elok iki. Oh, kadang-kadang moro ngintil ngono ae wis. Wis. Heeh. Lah iki aku karo kowe iki ak ngintil iki jenenge cara Jawa Timur. Tapi gak apa-apa Pak, baik menawa wong jenenge cocok-cocokan ya. Golek cocok lak terus ah. Ya. Iya, bareng kan dites dhisik ya. Tes. Tapi gak Pak, iki gak tes-tesan, langsung dadi Pak. Langsung. Langsung. Pokoke buyar mesti trimo. Kuwi pancen sing tak arep-arep ngono kuwi. Cuma ngene Pak, tak rungokno sampean iku royal. Tapi dadi wong pancen kudu ngono. Mangan ya penting, hiburan ya penting. Mangan kuwi aja mung siji. Ya. Kudu sembarang. Lho, dipangan meja. Heeh. Lho kok sik ta? Artinya sing mengandung vitamin. Lah kok meja? Lho, iku sing ana ndur meja lak kadang-kadang. Oh iya iya. Kentang, tomat, kentang, bayem, kangkung. Ya tikus kadang-kadang lak munggah meja. Tikus sik ta? Ya. Dadi aku pokok mangan tikus. Karene sing dipangan nek gak diringkes bengi iku diklutusi tikus. Oh iya. Iya. Ning ora ana nggonku tikus ora ana. Oh, tikus gak ana, Pak. Oh, pembersihan. Oh, bersih ya omah ya. Lho, piye to? Ya sembarang entek. Lho, tegese ora bersih entekno ora. Oh, tegese menjaga kesehatan. Kebersihan iku penting. Penting. Soale pangkal kesehatan. Nah, kowe wis ngerti. Lek sembarange bersih, lho, panganane gak mengandung penyakit, awake sehat. Waduh, sehat koyo ngono. Awakku. Sehat. Apa aku sing cacat? Oh. Lah ya iku sehat koyo ngene, lara kari sak piro. Eh, kok sik to? Apa? Ning tak rasa-rasakno omongmu yo nyelgit lho. Wong gak silate semene larane sepiro. Kowe iki arep ngelokno aku kuru ngono ae lho. Bapak, kadang-kadang lemu gak sehat ya ono. Ono. Kuru sehat ya ono. Sing perlu kesehatan. Ya Pak, pokoke sampean iki tak uji panjenengan. Seneng-seneng terus, terus mangane ya royalan terus. Lho lho, piye to kowe? Apa sing ora tak pangan? Iya, aku ngerti dhewe sampe untune rompal barang. Heh? Ayo untu rompal iku ora masalah panganan. Iya, masalah apa ta, Pak? Tuwek. Kalah aku. Oh, kalah untu. Kalah untu. Lek rambut sik. Yo sik jos. Iya. Jos adane nyopir bis ae, Pak Jos. Tegese isik apa jenenge manyala, manyala. Manyala. Istilah saiki dhek iku ngerti jos Pak. Lho, ora ketan sithik. Pira-pirane kudu mengikuti zaman. Iya, iya, Pak, ya. Ben aku ki wis tuwa, ora ketang sithik-sithik lah. Ya. Tahu maca surat kabar, Pak? Oh, tahu. Kabar apa sih kok takokke? Iku kabare pasar iki lho akeh wonge. Pasar ki akeh wonge. Oh iya. Kuburan lek Jemalgi ya akeh. Ya, lho kok ngono iku ya ket biyen lek pasar akeh wonge. Mula kuwi tak kandhani engko nak kuwi lali. Iya, kuwatir lali. Iya, Kak. Tibae sing lalian iku jange aku. Wis Pak, aku gak sesuwe pedhok beno ya wis panjene sedulur iku kudu kadang-kadang pedhok kadang-kadang enggak ya. Ya ya, sing kerep-kerep dolan nang omahku. Iya, omah peno sing ndi kok bingung. Pojok. Oh, pojok. Cat kuning. Ono genderane gombal iki ta? Oke, dudu. Dudu. Kulone. Oh, kulone. Cat kuning. Cat kuning. Wis aku tak mampir ono lakno ya. Ya, ya. Ya kandakno karo ibu. Heh? Kondak. Kondakno piye ta? Kandakno bare ibu aku tak dolen rono ya. Nyang apa dikandake? Lho, tek Joko butuh dolen doleno. Lho, kadang tek kondo-kondo. Tek gak kondo dhisik. Lho, tek gak kondo dhisik lak gak dijagani apa-apa ta? Oh iya, engko tak jaganane kancing lawang ya. Tibake sengak omongane. Lah apa gak tau rono jagane kancing lawang iki? Ya anu sing gedhe pangapuramu lho. Iki guyon. Iya guyon. Wis ngene sampai ketemu lagi Pak ya. Ya. Aku tak mulih sik ya. Ya ya. Nek mampir nang omah. Wis ono sangune? Oh, ono. Iya. Blobo, kait kepethuk pokoke blobo lek. Mbok suwene suwe. Oh, kari lho. Heh. Kari ya. Kari tak gak gablek. Iya, iya. Iya, iya, iya. Wah, pancen wong sugih iki ya penak. Wong sugih iki wong iki pengen kenal karo aku. Mergo apa? Kesugih aku ki aku karo wong-wong ki sok sosial. Sosial. Siapapun. Pun siapa. Iki piye iki? Aku ki bar ngono omong-omong kaya wong gendeng. Ning aku duwe kanca. Lah iya. Duwe kanca Kartolo ki ya seneng. Senengku ki apa obyeke dek ki nang ndi-ndi. Bek menawa entuk rejeki. Aku disaut. Waduh. Ning rejeki ki ora kena dianu kok. Diarep-arep ya ora kena dimuni moh ya ora kena. Dadine kuwi piye lek ngarani ya angel. Aku ki bareng wis sugih ki omong sak omong iki tak eling-eling kaya wong edan. Lho. Bareng pirang-pirang dina aku ora mulih. Bojoku ki lho, mangsak apa iki ora iso. Wong atase mangsak Bali. Jangan Bali kek wis enak to. Ngene ya ora cocok aku ki. Ning piye meneh wong bojoku ki tak sawang-sawang saya suwe aku ki saya piye ora seneng, saya ora duwe setrum saiki-iki kok. Wah, kaya listrik kete nganggo setrum. Saiki aku tak mulih wae, engko timbang diarep-arep sing ana omah. Ayo, ayo, mulih-mulih ah. Yo aku tekan yo, mulih aku yo. Ngrasakne wong lanang sak bendina ora tau saba omah, ming telusar, telusur turu tembong. Jane biyen ki turunan ula sawa ngono apa piye to ya? Ya. Oh, alah Santalawa, Santalawa. Ya ben nek ngene iki do ngetes tak kandhani ning ngetes ngono laire ning atiku ngono remuk ngrasakno bojo. Saja crigi, saja criwis. Wong lanang saben dina nggaduh ati nyambel goreng ati. Atine sapa sing digoreng? Ah, wis sembuh. Upama mentol ngono Santalawa iki tak taleni kok ben ora iso kluyuran, ben kuthuk nyang omah wae. Ah, wong kok jermegelne wae sak bendina. Wis tuwa ora nyebut. Mbok ya eling. Apa, Nduk? Kok ndalang sih, Bu? Lho. Piye ta, Nduk? Ngene kok ndalang? Apa sing dirembuk ki apa, Ibu? Mbah iki mau aku ngomong apa iki mau? Lho. Kok bapak dilokno telusar-telusur. Lah piye ta, Nduk? Saiki bapakmu ngono wis tuwa ning malah gaplek peringkilan tak kandhani. Terus ya, Bu, terus ya. Wis tuwek petakilan bapakmu kuwi. Wah, kena dijak terus Ibu iki rek. Dijak nyang ndi ta, Nduk? Lho, beke ana grup kurang. Aja, Nduk. Ibumu aja mbok talak-talakne. Diajaran tak kandhani. Kamu guyon-guyon. Guyon barang. Apa sih, Bu, sajake kok gak akor ambek bapak iki apa sih? Piye ta, Nduk? Coba rasakno. Bapakmu ki saben dina apa tau nyang omah to? Ngono ki jenenge wong tua piye? Beke obyek, Bu. Obyek? Obyek apa? Wong nek nyang omah mung ngodos-odos duweane ibu wae kok. Anu ta, bapak iku kampur-amburan ngono ta? Kampur-amburan dhuwit ngono. Iya, kenapa duweku ya dijaluk bapakmu kabeh ngono kok. Lah ibu duwe apa sih? Ya duwe kaya sandangan ibu. Ya sak ketemune bapakmu kuwi. Iku gak tukane bapak ta, Bu? Lho ya tukane bapakmu, Nduk. Lah, ning lak wis diwenehke ibu. Lah nek dijaluk nang iki rak ya pegel ta atine ibu. Lho bae diutang. Diutang padake tuang kredit apa piye bapakmu kok ya? Lho enggak, digawe bondo, Bu. Bae dagangan apa-apa nek bathi dikekno ibu maneh ngono, Bu. Wah, bondo apa bapakmu kuwi? Mung ngentek-ngentekne barang omah wae kok, Nduk, Nduk. Wis embuh aku nek suwe-suwe ngrasakno bapakmu arep gantung ae aku. Aja, Bu. Aja, Bu. Aku nek ndelok bapak iku ajane yo melas. Aku lek tak pandeng-pandeng bapak tak koyo fotone sing gak ono iku. Bapakmu. Masa serius? Kira-kira biyen ki tunggal wadah ngono bae. Tapi aja Bu, aja gegeran ae Bu. Aku ki lho isin ambek tangga. Bapakmu nek mulih wis tak jagane ya, Nduk. Tapi ya terlalu bapak iku mosok bayar sekolah aku gak dikek-kek ya aku lho isin. Mosok gak malah ulangan aku. Lah iya ngono kuwi jenenge wong tuwek sing piye coba. Jeneng lak lirwa karo kewajibane. Wong duwe anak wis sekolah, wis gedhe. Lah kok kaya ngono kuwi malah ora ngurusi anake, malah senenge dhewe, nuruti karepe dhewe. Ngono kuwi wong to piye to coba? Lah iki nandi, Bu? Sapa nandi ngene? Ah sapa sing nginteng? Nek ngono aku budal sekolah, Bu ya. Budal, Nduk. Heeh. Semaya maneh iki mbayare? Heh? Semaya maneh mbayare? Ya wis, semayanono. Sok bapakmu nek wis duwe gaji tak kandhani. Bapak iku dorong gaji ae ket biyen. Ah, wong bapakmu nafero dhewe ngono kok. Aku iki biyen pomo ora kebuacut ngono. Tenan kok, Nduk, aku sesuk nyawang bapakmu wedi, Nduk. Apa aku kok wedi? Lah piye to tamat-tamat norak kaya tengkorak hidup. Anu, Bu, bapakku terlalu begadang terus kok, Bu. Ah, lah ya kuwi, upama ra eling wirayate no. Wis tenan. Ibu aku budal, bapak wis gak sangu gak apa-apa, pokoke bayare Bu ya sampe nang bapak. Sing ati-ati ya. Ya, Bu. Wis anak budal, bojo ra ning omah. Iki jane kuburan apa omah ngene iki. Suwepine ra jamak. Tengkorak dateng. Ih, wedi. Tak samplok wedi. Nyapa? Nyapa kok? Nyangapa dhewe? Nyangapa, nyangapa? Wong kok nyangap. Nyangapa dhewe? Ora-ora wis ket mau nyangap bolak-balik kok. Lah kok aku kok nyangap? Pak, apa? Kupingmu ibul saiki suda ta? Heh? Suda. Iya sing nyuda kowe kok. Nyang apa ki lapo iki lho, cara Surabaya iki lah lha apa sih ngono. Ora. Kowe iki lho kok kluyuran ae nek luwe mbok kono mangan embong kono. Heh? Wis to, omongmu kok sengak. Sengak meneh. Lah coba nek aku kok kono mangan embong contonono. Piye carane le mangan? Ya. Kono kriki tono krikil-krikil nyang embong aspalan. Lho kok sik to? Kowe iki tanggung jawab sapa? Lah ya tanggung jawabmu to. Lah iya, sing ngumandu ki wong lanang apa wong wedok? Ya wong lanang mestine. Ngerti. Lah iya. Nek wong lanang teko ki adate nek apa? Kok ngon cepak-cepak. Mesti cepak wedang. Mesti to. Cepak sego. Mesti to. Iki lho cepakane. Apa? Cengkal lawang iki lho. Ya ken gebuk kowe kuwi. Mulane ngerti ya. Nek wong wedok iki kaya ngene iki mbok ngrumangsani. Kowe iki jane salah apa ora ngono lho. Wong wedok diapake? Ya mbok diapa-apakne ya manut tok e. Lah ya wis. Lah iya. Piye? Aja pringisan lho. Ora to, Pak. Aku ora pringisan aku ya. Kowe sing ayu aku ya. Dadi aku iki mbok arani ngrayu to, Pak. Teko tek waduh sajae. Wah, kowe mentas manura apa piye kuwi? Iki ngono tak kandhani ya, mbraini bojo ning sing dibraini ra ngerti. Lho sampean kuwi ora kerasan nyang omah, kluyar-kluyur. Jane aku mbok anggap apa mbah reksa omah kene napa piye? Kurang kepenak apa dadi bojoku? Heh? Penake piye? Omahe gedhong. Heh? Adus karek adus, turu karek turu. Tur kowe ora nyewa. Dadi aku dadi bojomu arep mbok tarik sewan omah, mangan kon bayar dhewe ngono. Pinter. Kono nyewa piro? Ngono, Pak. Kok pinter Pak sampean, Pak? Wis suwe. Wis aja cengingisan. Aku nek ngene iki atiku mangkel kok karo sampean kuwi. Wis masak apa, Nduk? Masak. Mas rawuh ki lho, sajak bagaimana ngono lho. Mas apa? Mas apa sing rawuh? Mas Wiro. Aku saiki ngono aras-arasen masakne sampean kok, Pak. Seneng aku. Apa senengamu? Lah apa? Ya mbok apa? Wong wedok gak ngerti senengane wong lanang. Kuwi dadi bojoku pirang taun. Anakmu ku umure pira? Ya wis suwe. Nek sampean iki megelne, mulane aku saiki ra masak. Percuma masakne. Lah wis ngerti pegel dipijeti. Heeh. Mbok kira sing pegel ki awakku terus mbok pijeti ngono. Terus apamu? Apamu? Wong ngene kok ora ngerti. Sing pegel ngono atiku. Oh, atimu. Wah, adindaku. Aku cinta padamu. Apa iya Kakanda? Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Sampeyan ki tenan, Pak. Piye? Sampeyan iki sakjane kok nyapa to, Pak? Kok beda banget. Monggo sampean biyen jek manten anyar karo aku iki kok sayang banget karo aku. Tiba sithik ae aku mbok tulungi. Sing endi sing lara? Bareng saiki, heh? Dimasakno apa-apa kakan cerewet. Kakak ngomong saiki sampean ngono. Mosok dek wingi belanjani 1000, njaluk iwak pitik, njaluk iwak endhog. Bandane sapa digawe? Sesuk tak masakno aspal sampean, Pak. Heh? Tenan. Aku pok masak aspal. Iya. Terus dicampur krikil kae, ya. Heeh. Kowe sing mangan, ya. Ya ben mlonyoh kuwi lambemu kuwi. Wong wedok sedina diblonjo 1000 kok kurang kuwi lho. Terus njaluk blonjo pira? Ya nek blonjo 1000 ki ya. Kan pemasukan uang kan ndak ada saya itu. Lah dadi ekonomi harus dijaga. Jangan pemborosan. Oh, aku ngerti. Saiki umume ngecakne pola hidup sederhana. Hah, tahu. Iya, lah ning sampean tak masakne tahu tempe kok ora doyan, ha? Asale Asale saka dele asale. Tur murah regane. Lah to. Pokok bisa cukup bendinane. Lho. Tahu tempe. Oh iya. Lah anakmu ning ndi? Mau bocah merengguk tak kandhani. Ngapa? Mesti apa? Mbok seneni. Mbok seneni. Ya wong tuwa sing ora nyebut ki ya sampean kuwi. Mbok bayar. Mbok bayar apa? Aku nyambut gawe apa? Ki nek tengok. Bayar sekolah. Ya ngenteni kowe to. Lah aku kok ngenteni apa? Lho. Ya ngenteni belanjamu, jane ngono aku wis mblenger kok Pak karo sampean kuwi. Tenan. Ngene lho, Nduk. Utang sik. Utang? Utang yang endi, Pak? Bayar sekolah kon utang terus yang mblenger sing diutangi ra tau nyaur kok. Kuwi urusanmu lho, kuwi anakmu lho. Urusanmu? Anakmu kuwi. Anakku tok. Anak kuwi anake sapa wae jajali? Anakmu kuwi. Ora iso kongsi. Ora iso. Aku ora iso manak kok. Anakmu kuwi. Urusana dhewe. Mbah, mbah. Wis aku wis ora seneng aku karo kowe. Apa? Panggep apa aku? Panggep wong lanang nyitengan ya aku. Ora seneng, terserah, Pak. Oh, apa boleh buat? Terusno. Terusno ke. Tutukno karepmu. Cek lega dodo mentokmu iku. Mosok rek gak duwe rasa lan risi. Rasa iku iso ngrasakno pahit, getir, asin, legi. Risi ku isine. Biyen-biyen saiki-saiki. Ngerti kon? Aku iki wong seni biyen iki. Wong sing ngendangi ya kon. Tapi mbok ono garis pemisahe. Antara segi positif lan negatife. Ngerti ya? Aku saiki dadi luwak. Aku saiki dadi lurah. Ngerti ta? Wong sing milih ya kon. Lah gamelan iki gamel aku, ngerti ya? Apa sih sebabe ngene pendopo tak kei gamelan? Kanggo latihan langen beksan. Ngerti ya? Latihan-latihan, lha apa aku metu tabuhi? Eh? Wah, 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 repot barek kon niku. Iya kok gendinge mang nyenengno ati. Wong gending legrek kon gawe. Iku apa padha ngrusak aku sih. Gending Asrakara barang. Blataran baru seneng, Samira seneng aku iki. Jawa Timuran seneng. Asrakara. Wis, wis. Ana oh, potonganmu kaya umplung. Tabuhan Asrakara ngono pantes ya sing besa ya. Santalawa pantes. Kon kon potong Santalawa. Santalawa kuwi gak ngadeg gak lungguh. Mayak mayuk. Masih duwe akeh mangan warkes ngono potongane. Wah wis repot kon ngatokno. Aku ngono lurah rek. Wong dadi lurah ngono abot ya enteng. Ya ta? Abote ngatur penduduk. Entenge nrimo ganjaran ngerti ya. Ngono lho. Sapa nyatek ae. Penduduk sithik ku repot ngene. Gak diomong ya apa? Diomong iku kaya ngene iki pamong gak sing mecungul baru pisan ngene. Karuan nek dik racik. Cangik. Caplak. Dik dik carik. Carik ngono wakile lurah. Carik ngono minangka bojone lurah. Satu misal upama lurah konferensi nang India. Konferensi nang gone Bapak Cemet. Pak Camat. Ya carik sing makili. Ngono. Carik budal. Lho liya-liyane karo rene blas. Kaya bayan. Liyane lah kepetengan barang karo rene. Karepe piye apa karepe ya apa ya apa. Lho, kok ndekem aku. Anggrem, Dik. Ndekem ya, Dik. Mau ditakoni kok. Lah nggih kok enten omah. Lho, nggih, konferensi niku carik kula kaliyan mriku. Ha nggih kok mboten apa? Carik konferensi. Sampeyan wakilaken. Nggih, lah perlu niku ngurus niki napa? Ngurus napa? Ya napa? Ngurus napa? Ngurus anakmu. Kok ditakoni kok ngono? Ngurus desa niki lho. Kula pengenane mriki kok tutupan mawon lawang sampeyan. Lho, kula pergi. Pergi. Kesah kula. Sapundi? Biasa nggih keliling desa niku lho. Oh, keliling desa. Nggih lho. Lah mboten mangkon kula. Lho, timbangane nganggur ngoten lho. Oh, ngelilingi desa ta ngelilingi rondo? Ngomong sampean prikik ngomong sampean niku. Lah nggih biasa kula sing keliling kok sampean. Lho, napa sih masih kula? Sampeyan kok curiga? Nggih mboten angsal. Napa jan jan? Kesah pundi pinginane? Ya. Omongmu kaya wong tandes kulian. Sapundi? Model-model omonge bahaya iki. Wah, lho jan ini kuntu palsu lah jan. Pundi? Sampeyan. Nggih. Lho mulane kok mboten rata. Karo kula keten jan. Tumbas paruan kali Pak Slamet. Gawe utu palsu Pak Roto. Ya jan. Arisan iki. Sak minggu untuk kula, minggu malih Pak Slamet. Lho, sampeyan tumbas utu palsu enten luwene kang Santolowo. Santolowo ngowos. Cilik-cilik keciliken, aku sing gedhe. Oh nggih. Kula kesah, kesah anu. Sapa ndi? Nyambangi adik kula. Lho, sik urip Pak sampeyan. Lho, sik odip. Urip. Sampeyan niku sik urip. Dulur kula kali dulur kula. Oh, kali. Nggih. Lanang kabeh? Nggih. Sampeyan niku sampeyan barepe? Nggih, kula Basman barepe. Nggih. Terus sing nomor loro? Baskoro. Nomor 3? Bas gitar. Sampeyan niku ngomong bener karuan ya sih? Lho, lha nggih wong kula niki takon. Mboten ngoten dhewe-dhewe sakniki ngomong rumah tangga dhewe. Sing nomor loro enten pundi? Lho niku nak cipta ya sih. Wah arek ku nyatek arek. Ngawur ae. Ya ngene iki nek lurah-lurah seni ya ngene iki. Lurah bekase ludruk ah. Biyen ludruk dadi lurah. Lah niku sing nabuhi ngoten. Kula arek ngoten wani kali kula arek. Wana-wanu wani nyonyah-nyonyuh ya ngoten niku. Pancene jiwa seni iku ndugi turunan. Nggih, nggih, nggih. Mulane sampeyan dadi seni niku biyen Pak Cip dadi seni. Nggih, nggih. Mudhun kisah sampeyan termasuk jiwa seni. Nggih, tok. Bapak kula niku biyen dalang. Ten malam Senin prei. Ngoten lho. Kok opo bakar karuan. Lah kula niki takon bener-bener. Niku ngeten adik kula niku nyambut gawe. Sing nomor loro nyambut gawe pundi? Enten gene anu, Lawang. Pundi? Lawang. Oh, pegawe ndamel lawang. Oh, lan opo? Lawang. Nyambut gawe ten sumber lawang mriko lho, sumber. Oh, lawang. Ngene lawang. Ngene lawang. Nggih. Nyambut gawe napa? Ngene rumah sakit jiwa. Nyambut gawe. Dadi napa? Mandor mriko. Mandore napa? Wong gendeng. Sampeyan wak nglengkel mawon. Lho, lha nggih lak mandore wong gendeng. Adik kula nyambut gawe rumah sakit jiwa, dadi mandor ngurusi wong gendeng. Lah nggih, lak enak sampeyan duwe dulur dadi mandore wong gendeng. Nggih. Besok-besok ben kacakne gendeng. Lah napa? Ngawur mawon. Mriko lak mboten bayar. Kok sampeyan ngomong ngawur mawon. Lah napa kula gendeng? Sing nomor kali. Sing nomor 3. Sing nomor 3 dadi pelatih. Waduh, dadi pelatih adik kula. Pelatih napa? Pelatih kiri. Lah salah paham kan. Salah paham mesti. Pelatih niki sangkaken pelatihne napa olahraga ta? Oh, pelatih baris. Mboten pelatih kiri. Kan enten kiri edel damel anjing lacak niku. Oh, kiri herder. Lah, adik kula sing nglatih. Nek nglatih kiri herder niku pun kiri herder. Kembang irene rung niku. Enten niku lho. Apa kurang ajar arek ngomong. Nggih. Aku kirik bledok nika. Bledok pesek. Nggih pesek tapi mekrok. Tambah demen. Papak ta wis mekrok. Yan, menisuk lereno Yan. Temen tak kepayan liyane wis. Lho, pancene pamong niki padha senine nggih ngeten niki. Nggih. Lurahe seni, pamonge seni. Lah nggih nek mboten ngeten lak mboten enten iki. Lah penduduke wong seni. Lah niku napa? Rusak sak desa. Kok sampeyan niku ngawur mawon. Niki napa kabare tikus-tikus niki? Napa nih? Dioperasi napa dipangan urip-uripan? Sing enten sawah niki penduduk lak kata upyek-upyek tikus. Nggih, sakniki ngeten nggih. Niki ngeten sing laporan kali kula lah, kula sampeyaken kali sampeyan. Oh nggih, nggih, nggih. Sebab napa sampean pamong? Nggih. Kula pamong. Nggih. Istilah pamong kudu momong penduduk. Nah. Biyen pangreh praja. Nggih. Iso ngereh iso merentap tapi pamonge mengkerik. Sakniki mboten. Sampeyan kok ngerti? Lho nggih. Sanu gendeng ben aku iki. Mboten ngoten sakniki pamong memberi contoh kepada bawahan. Kita harus turba turun ke bawah. Oh, wah. Istilah ngoten lho. Maju sampeyan. Oh nggih, mundur ketemu sumur lah. Niku niku. Nggih, lah niki penduduk niki laporan tikus iku kudu diberantas. Nggih, nggih. Lah niki mbrantasi tikus iki kangge napa? Oh. Napa ngangge obor, napa ngangge jepretan. Rasane ngeten mawon. Napa diwedeni kali sampean supaya wedi. Ngoten lho niki wong tikus tak wedeni. Wah, wah, wah ngawur mawon. Niki musyawarah. Nggih, musyawarah kebacut sampean niku. Lha napa kula medeni tikus niku? Lho nggih mboten medeni ngoten nggih kali obor niku lak wedi ya. Tikus lak enten bolongane tikus. Ah, ngeleng. Pokoke sampean keliling enten bolongan sampean buntu. Enten bolongan sampean buntu ngoten. Tapi ngeten nek bolongane tikus niku nggih. Nggih. Niku mboten ero nek ngene mboten bolongane yuyu. Nggih bolongane kodhok. Niku sampean kudu melopori. Nek enten leng nggih, sampean sumpet kali irung. Niku gondone tikus kali kodhok niku dhewe-dhewe. Dadi Neng Senen. Tapi kula kei contoh nggih. Nggih. Enten bolongan kula mengkurep. Ah, mengkurep. Irung kula lebok. Lah nek contoh ngoten sae. Enten bolongan kula mengkurep. Nggih. Irung kula lebokaken. Sampe diteni. Waduh, waduh. Wis, wis. Lah nek irung entek ya perkara iki. Sampe niku ah ampun ngoten ah. Lah mboten ngoten kula niki laporan lah ya napa isane mbrantas tikus-tikus sing mangani pari, mangani tani. Digeraken wonten penduduk kathah kene ngrobyok. Ngoten mau saged nggih. Nggih grobyok. Mlebu melu lurah tikuse. Lho, mboten nggih dioperasi. Galeng-galengan niku. Enten arek sekolah. Lho. Arek sekolah. Sarep sekolahan mbek ngene iki. Jan takon jan, jan takon jan. Pamong iki. Lah, lho. Jan. Lho nggih. Monggo-monggo nak, monggo. Lho, sapa Mak? Oh. Wong dua. Sing mendaya wong dua. Oh, dua eno nggih. Wong loro. Boten. Jan takon jan. Yogane, Pak. Heh? Iki nyatek aten takone arek iki. Lah wong loro. Monggo saya mlebet. Jan takon jan. Niki nggih, Pak. Lho, pun niku nggene anu. Nggene sinten niki? Nggene lurah iki. Oh. Mriku sebelah. Nggih, nggih mengkantuk sebelah. Nek tangga jajar lurah niku mboten oleh nggih. Oh, mboten oleh. Jan. Apa kira-kira dosa ngoten napa pripun? Lho mboten lurah mboten kenekan. Napa nggih to? Lho nggih. Anu nyatekan. Mboten nyatekan ngoten niki. Ngambus. Oh. Bayan Jan. Iki penduduk teko Medion ya iki. Dadi wong kene omong lah piye-piye omong. Mboten napa-napa. Lah iya. Masuk nggih penduduk. Lah penduduk iki. Mbok mriki lho. Ampun ngadong-ngadong ngoten mboten napa-napa mboten nyokot niku. Kula wedi jane. Oh mboten. Mboten napa-napa nggih. Wong irung mandu wedeni. Lah nggih, wong irung kok mboten lumrah nggih niku. Nek napa? Ngancen si murid kurang ajar teko kondan. Jane ngono ya arek iki ya pendudukku. Jane sopan santun. Jane mboten ero jane. Gak ero. Wong tapi lambemu koyo ngono kon niku. Apa ya Jan? Takon yen sing kenal takon. Enten perlu napa? Biasae nakoni enten petuntung ngoten. Mboten, mboten. Enten perlu napa? Mboten damel. Niki sinten niki? Oh, niki niki anakku. Oh, yogane iki. Nggih. Aduh ayu. Tapi siji, ibuke kuning iki kok coklat iki. Anake. Kata manis. Manis ya ya ya. Tapi irunge biasa. Iya, ora irung tek jan ngene. Sampe sinten narane? Kula. Kula anu, Mbok. Mbok Sontolowo. Ampun adik mbok wong sing nom jeluk mbok. Ibu. Oh, ibu. Nggih. Iki Sontolowo. Nggih, kula niki bojone Sontolowo. Oh, lah Sontol codot. Sontol codot niku lak adike. Oh, adike. Nggih, nggih. Tunggale Sonto kalong bareng. Iya, iya, iya. Mboten kok njur kaya ngono lho. Lah niki yogane nek sinten arane? Kula anu Tini. Oh, Tini. Nggih. Lah enten damele napa? Kula ngetutaken ibu. Oh, ngetutaken. Nggih. Oh, mboten sekolah kok ngetutaken terus sampean. Lho nggih sekolah. Lah niki dong enten perlune ngetutne. Lah ampun pantes mbok nitut. Nggih, nggih. Nggih, kuwatir ilang. Niki surat ta? Kok niki surat? Mbek ajeng pindah ta napa? Pun dhisik kersa ta. Nggih nek njaluk surat, bae sambang. Kapan niku mlebu susu? Nggih, ya sing dadi lurah sampean ta kula niki. Genahe, genahe. Kula niki ngelingaken. Ngelingaken sampean kok menjiji kali kula. Dadi mangane sampean dilingaken tamune. Lah nggih, nggih, nggih. Nduk, ayo mulai, Nduk. Lah iki lurah arep bayang engkel-engkelan terus ya, Nduk. Nggih, wong niki latihan drama. Ajeng main napa ngoten? Nggih, 17 Agustus. Tomot. Nun? Tomot. Sae. Oh. Niki napa niki? Nggih. Kula niki teko mriki ngoten ajeng lapor. Oh. Laporan. Tadi cekak cingkrange. Oh, cingkrange. Cekak nyincinge. Cekak cukup sampeyan niki adene kempot. Loh, repot. Oh, Lapor aku. Lapor, lapor napa? Nggih repot. Kula niki pun anu ngoten lho dipisah kali bojo kula. Oh, geger kali bojone. Sampe tulis lah, kula sing nakoni. Sampe tulis. Sama dipisah nggih kali. Yan, Yan. Napa? Yan, Sampe tulis. mboten ngoten lurahe kula ta sampeyan niki. Di sampeyan. Oh, sampeyan niku kebaran sampeyan nulis mriku lho. Lho kula sing nulis sampe kula sing nakoni lak pegel. Sing kula takonane Ngoten. Mana enten mesin tik ya, Pak? Lho? Mana enten mesin tik? Didol. Ya napa Pak Lurah? Bayan rek, bayan ki apa rek? Masih ada mesin tik bisa ngetik lho nak. Mboten mboten saged ngetikin kula sing ngetik. Saiki Sampeyan- kan ditulis dhisik. Oh, Mungkin nggih, dhisik. Sementara. Nggih, sementara. Tulisan, tulisan. Ora iso nduk nek ngetik surat ora iso nek ngetik geger pinter. Nggih. Anu sampeyan niki neji surat ta? Mboten kula niki ajeng balik mriki. Sampeyan napa lali Pak Lho. Pak Lurah? Nggih, sampeyan termasuk wong lungguh asale biyen niku. Lho kok malah lungguh? Wong penduduk asane. Penduduk ya lungguh. Ya, Nggih. lungguh. Penduduk Kula niki kula. lak penduduk sampean. Nggih. Nggih. Lah kula niki sakrene pun mboten disenengi kali bojo kula. Lah kula sakniki balik mriki melih. Oh, mboten dadi ngoten ta. Nggih, bojo kula niki sakniki pun mboten bener. Oh. Nggih. Kobong, mboten dadi. Padahal foto ae kobong. Ade nggih mun enten mriki mawon pun. Nggih. Pun repot-repot mboten dadi nggih mboten mboten apa. Mboten napa-napa. Nggih, mantuk kesanggen kula nggih kenek. Angsal ta? Wah, angsal mah. Lah. Kula sampean bapak nggih. Ah, bagus, bagus. Bayar ya opo bayar. Wah, opo yan? Piye ta, Nduk? Kok ngetek ah, Nduk? Terbenano Lho, kula niki dhisik. ngetek niku sampean lak kula tulung ah. Nek dereng sementara dereng enten omahe, nggih omahe lurah sampean nggoni. Mangke lurah gampang. Kula Lurah nggih- bambung ngono apene. Napa? Kula bambung ngono apene. Lho, lah sampean omahe lak loro sih ra. Lah, Sampean iki tolong napa? penduduk mboten. Nggih. Lah mesti balung bendo niku sing dinggoni sik. Sampeyan iki ya napa sih wong omahe loro. Sing sosial ngoten lho, Pak Lurah. Bayar iki pelik ngene bayar iki. Lah nggih kula niki lak tolong sih kali penduduk. Tolong ya tolong. Enten kok teng mriki. Oh, enten. Nggih. Cuma sampean niki laporan empun wangsul kesa desa mriki malih. Nggih, nggih ngoten terus pundi angsal. Lho angsal mawon. Niki ngeten nggih. Masalah penduduk mriki. Ibu Eti ni. Nggih. Nek bener-bener sampean niku geger, Nggih. pun nanti golek omah. Sementara sampean wangsul mawon dibeneraken. Ngoten lho. Pun sampe geger-geger. Nggih. Iki diatur jalan Oh, musyawarah. bojo sampean nggih gagah, gedhe dukur nggih lemu. Bojo sampean nggih mboten pesok. Sampeyan niku kok sampeyan niku ngenyek kali bojo Walik, kula. Lho napa? Wale. Wong bojo kula mboten disenengi daging kok jarine lemu. Lho niku bojo sampean niku ben lak dulure majid ta niku. Wah, sampean niku mboten sae, atik ngoten mboten sae, pun Nggih, anak-anak. mboten ngoten kula niki Eh? jenenge wong wedok ampun isin ngoten kula nek balik mriko kok. Ya aja isin-isin to, Nduk. Wong perkara ngono ae kok isin. Saged ta Pak Lurah? Saged ta? Apane? Saged ta, Ya sampe iso- terusaken. Ya iku mang tok isane. Wong kula sing anake mboten saged sampean. Nah, nek ngono kono bergudul mangguguk mangkota waton yo nggo karepmu dhewe. Nggih, sakniki kula trima dadi penduduk mriki malih. Nggih. Niki Nggih. Pak serate sing dugi mriko. Dugi mriko nggih. Nggih, Nduk, terno. Ayo ra kira, gawa ra surat iki ra. Gawa surat iki ra. Yan yan kon lereno mari yan. Dadak kok sentak-sentak lho ya apa yan? Lah mosok kula sing nrimo sih lak sampean. Iya tak terima kok simpen nang nggone buku kono kanggo laporan nang ngono. Pundi bukune? Eh? Pundi buku? Bukune. Bukune pundi? Mungkin cuma ngomong tok ngono ae. Tak lo ngawur ae. Pak Lurah mboten ada buku, Pak. Lho duwe nek aku sak mlake buku tak nang niku. Iya. Nggih. iya. Pripun, pripun kula sakniki pun Nggih. angsal ta, kula tak wangsul nggih nek ngoten. Nggih. Apa wangsul? Nggih nggih monggo monggo. Enggak ada sangu ah. Lho, lha sampean sangoni napa pripun? Enten, sampean mboten gak ada ta? Mboten gak ada, Pak. Eh ra kene ra sangu ora. Kok balik nang aku ngono. Sampean nak lurahe ta? Kok mendal nang aku sih? Lah mosok bayar nyangoni sawangane gak pantas, kondisi kersa ambek lurahe. Sing kula nggo sangu dhewe sih. Halah mboten kathah-kathah. Pinten Sak sih? juta mawon. Sak juta. Nggih. Oh nggih, ra sak juta ra. Arek kok tepak omong arek. Lah nggih. Wis wis wis. Mboten Pak, wong celak mriko. Oh cidhek ae kene kok. Gang omek rong gang. Lah nggih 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 monggo monggo. Omahe lak ngene edeng-edeng niki nggih. Kok adeng-adeng. Lah nggih edeng-edeng. Kirangan ngarani edeng-edeng. Pun nggih kula tak wangsul. Monggo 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 monggo. Nggih, monggo monggo. Masalah rek. Apa? Iki sidone dipisah dadi rondo. Adik rondo-rondo ngarepe omah. Tepak wis. Bayan bare aku lak boleh edeng-edengan perkara tok ae. Lah nggih wong takon. Oh, takan takon takan takon. Iki ya napa ra? Urusan tikus iki ya. Bolak-balik tikas tikus. Lho sakniki ngeten, Nggih, nggih. sakniki lak pamong napa kula niki pamong kali sampean Lah, lurahe. nggih. Penduduk pun laporan. Nggih, Lah nggih. sakniki modho turun tangan, Lah. wis anggene penduduk ya napa kebijaksanaan lurah. Monggo dioperasi digerobyok bebarengan. Nah, nggih, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Bareng aku ki ditinggal bojoku, bodol sak anake. Nak rambut bodol kena dicel bareng bojo karo anak, bodol kene terkatung-katung. Weh, ning ya kok tegel-tegele lho ninggal wong lanang. Aku golek bojo sing potongane koyo bojoku ki angel. Mergo bojoku potongane pesagi. Oh. Nah aku ki ora ayune sing tak milik ki. Lek karo lanang gati. Maju mundur mesem. Maju mundur mesem. Mergo pancen pancen lho katut aku. Maju mundur mesem. Saking supaya ndang tak tresnani. Bareng tak tamat-tamatno ki ora perkara mesem. Pancen lambene cupet. Ha iki kepenake aku tak mlaku-mlaku Monggo. Lho. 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 Cak, Pak. Aku rene temen e. Ya dhewe ta? Wah, karo wong loro lha iki. Waduh, wah adohe lho. Waduh. Wah, ya iki, iki. Endi lho? Iki, ya iki. Iki lho, tak kandhane nggih, sampean nek madosi dulur sampean, terus wau Santalawa. Ngene iki prejengane wong. Lho. Loh, loh, Karto. Kok prejeng-prejengke iki lho. Anu, ana tamu. Iki Iman Sukinine ngono lho. Oh, Iman Sukini. Nah. Lho iki duduk Cak Pasuryan, Pasuryan. Pasuryan, iya. Iki duduk Cak Rukun. Iya, ya aku ki rukun karo maratuwamu. Ngawur ae. Lho kok merep Cak Rukun. Ya pancen. Iki ana tamu golek sampeyan. Oh, aku dadi golekan. Loh, kate perlu golek sampean lho golek sampean. Iki nek ngomong nyerekal terus iki lho. Wong iki calon ganteng biyen iki lambene. Pipine pacek. Ki ora calone. Mboten pipine kok pacek dekok. Ora pacek. Napa? Ki kempot. Iki kakean turu miring lho. Ora. Kakean taun. Wis tuwa. Ane iki ngeten, ya lek sampeyan di Sumerep takon kali kula. Ngene iki Santalawa paling ngene iki paman sampean. Oh, iki ta. Sing sampean critakaken wae lak masalah golek paman sampean ta. Heeh. Pun kula tinggal. Ya aku yo matur sembah nuwun karo kowe lho. Lho kula sing matur suwun. Dicoke methuke karo aku ngono. Iki kok padha. Aku kepancen obor aku iki. Lho. Sing dhisik pancen kenci. Kok kenci apa anggap kertu apa piye? Iki mang goleki jare pamane iku jenenge Santalawa. Ado-ado goleki pamane tak dudukno rene. Bener ta? Wis bener. Sampeyan takoni dhewe ya. Iya, iya. Aku tak nyuwun pamit ya. Ya kok kesusu? Lho, aku gak ngombe sik. Ngombe apa? Lah apa kok senengamu? Lek ana ya susu. Aku gak ngombe kok. Iya jare sediane apa ya iki? Iya iya. Ngombe. Ya wis lah, wis mulih lho, lho, mulih, mulih. Tinggal ya. Ya ya, balik saiki. Nggih. Lho. Niku teng kemarin. Oke camboran jaran kae. Oh, lek ngombe mesti rono sampeyan. Ya, ngopo kono? Cak tak tinggal, Cak. Iya iya iya. Pun Den, kula langsung Den. Iya iya iya. Lho. Saiki kowe iki dendeng sawah to? Lho, kok kula niki wong meden sawah mboten. Niku wau lak mantun mlampah-mlampah ndugi wana kerami. Heh. Nak, nak. Nak omong ditata sik. Napa? Wanakrama ya wanakrama, kok wanakrami kuwi lho. Lah, desa ki ora kena dibasake. Oh, mboten kenging nggih. Ora kena. Nggih, pun mboten kenging nggih, pun nggon pun. Sekolahmu kok mecicil-mecicil. Bapakku ora mecicil. Pancen mendelik. Niku lak Kartolo kanca kula ta. Wis seru, wis seru. Lah omong-omong kali kula. Pak pangkling aku seru Kartolo. Nggih. Kok kandha kon? Lah omong-omong kali kula. Lah ceritane bapak niku terus tasik bolo kali sampean. Pamili nggih. Iya, nak. Sampeyan lak Santalawa? Iya. Lah bapak kula jenenge Suntoloyo. Wis sik urip. Lho, pun keseper. Lho kok keseper piye tegese sik? Nggih, tasik urip. Kowe ki anake. Kula anake nggih kula sing safari niku. Lho, dulurku ki lanang nggih. Lho, nggih. Kok anak-anak kowe? Kula anake nggih kula sing Lho, ngeten lho. Waduh. Ngeten lho, Man. Nggih, nggih. Dulur sampean lanang lho. Lanang nggih. Heeh. Nggih, bojone wedok. Heeh. Wedok niku mak kula. Oh, wis manak makmu. Padane wedhus ae. Sing nglairaken. Oh iya, piye nak kabare piye nak? Nggih. Lah bapak niki mboten tau sambang telik ngriki. Pancen bapakku sombong. Nah, berarti kepedotan kolor ta niki. Kok kolor piye to? Oh, kepedotan seduluran. Nah, jenenge kepaten opo? Lah niku kula untung kepethuk tolo niku diduduhaken Pak Santolowo lho kejek familiku. Ngriki ngriyane iki. Iya. Kok nang kemelaratan rene yo nak. Mumpung bapak sugih ngono. Rene yo aku mosen yo. Nggih nggih. Njaluk apa-apa. Wadon aja njaluk sandang karo pangan. Lho niku mboten semboyan niku. Cuma kula niki mboten golek kebutuhan. Ya, ya. Kok sing dipangan sandang niku mun cukup. Wis duwe ya, ya. Cuma kanggo bendinane mboten enten. Eh? Sing kanggo bendinane mboten enten. Oh, sing bendinane gak enek. Nggih. Kula tangguk, Man. Heeh. Bebek teng pundi? Wah, aja coba anu mati, mati. Loh, mati. Mati. Mati kunduran. Kunduran apa? Eh? Kunduran apa? Kunduran praoto. Mati pisan. Waduh, saken nggih. Aku ora ngesake kok ngesake. Wong lanang tinggal mati bojo ya golek meneh. Sampeyan niki mboten gadah jiwa sosial nek ngoten. Bab? Lah bebek mati kok mboten saken. Aku kok melu mati. Lho mboten. Lah piye? Nggih melok bala sungkawa. Lho gak kurang-kurang e. Nganti kuru ngene awakku lho bala sungkawa kok. Gak ketonton aku ki. Nggih. Ngenes nggih. Iya iki. Benjing-benjing nek mati sampean kula ngriki. Aja. Gak usah, gak sarene nak, gak usah. Ngeten lho, Man. Piye? Lah rene kula niki bapak mboten tau ngriki. Senten malih kula sambaten mboten sampean. Aku no. Nggih. Pamane kowe gak di bapak, aku bapakmu. Nah, mboten gadah mak. Aku makmu. Oh, iya ku pamane ngono. Nggih, nggih, nggih. Lho, niku aku lak kepethuk arek wedok ayu, Man. Arep apake? Lho, diapakake napa sing kula pun dewasa e. Oh, kowe wis gedhe. Nggih. Duwe wis duwe rasa seneng karo cah wadon. Lah, wis nyambut gawe. Mpun, benjing. Wong ki arep benjing kok arep golek bojo. Tasik pados. Nyambut gawe sik lagi golek bojo. Lah gunane napa enggak ada paman Santolowo? Iya. Nah, nggih. Bener. Tiyang pun mampu. Aku pepetno le ya. Ditombok ya. Nggih. Nggih, tasik main mawon ta? Sik nemen aku. Oh, nggih. Sik nemen. Tasik melawak. Ora. Saiki leren aku kan aku kesenian kok. Nggih. Wis leren aku. Monggo arek wedok niku ditingali. Lho. Apa modele piye ku nek ditonton? Lho, lah nggih ditingali sae napa awon? Jare kowe ngandhake bocah wadon ayu. Lho ayu niku ayu-ayu rupane iki nek budine niku ayu nek mboten. Oh iya. Nek isane nonton nek wis dadi bojomu. Ngerti ki budine apik apa elek. Lho, lah nggih niku nek pendapat sampean sampean rujak ngriko. Nek budi ra nang kene lho saiki. Niku lak budine setya niku. Lah iya wis nang kene kuwi ngono. Wah. Niku dadi lurah, ampun dadi lurah. Lah iya mula kuwi tak kandhani. Wis ra nang kene ngono. Engko kuwi lali. Aja golek budi lho. Mboten, mboten. Iya. Budine niku aten-atene niku lho. Ati-atine. Kadang-kadang wong wedok niku ayu-ayu rupane ngayoni budine wong lanang. Tegese ora tulus ing tekan batin. Nah, masih elek-elek pokoke aten-atene apik kali tiyang jaler. Kuwi bener kok karo aku le. Nggih. Wong wadon ora perlu ayu-ayu. Elek-elek wadon duwe ambekan. Wis wis apik. Apik. Lho nggih kawin niku nggih ambekan sing penting. Kuwi. Nggih. Sampeyan ajenge kula jaluki kringete sak tetes. Hah? Ajenge kula jaluki kringete sak tetes. Saiki wis iso netes lho. Lah wis ora tau nyambut gawe aku iki. Man pun guyon apa, Man? Guyon iku kowe ncelelek. Ngene iki lho. Iki kok dijaluk. Garai raket gampang utangane ya kene. Ya ya iki. Kuwi sing pancen gedalan utama iki kuwi. Nggih. Monggo ditingali riko, Man. Ayo. Kowe seneng tenan ta? Nggih griyane mboten tepik. Tapi aku ki kok jak nglamar apa ngono? Lah tegese ngoten. Oh, kok nglamarke. Nggih. Jenenge Astuti. Astuti. Griyane ngriki lho. Oh, sapan pabrik gas. Alah sekitar donya. Oh iya iya. Oh, sekitar donya. Nggih. Eh. Kowe anu wis suwe. Lagi dadi wong wis suwe. Lho mpun. Eh? Mpun. Iki piro? Kali. Loro. Nggih. Nang ora ikan iku. Monggo, Mas, Mas. Ayo, ayo, ayo. Monggo. Ayo. Nduk. Bu, tibake ayam nduk kene ya, Bu ya. Lah iya, yang kene wis ben saiki kowe ora usah mikir bapakmu. Bapakmu sing minggat ya wis ben minggat. Saiki wis nyang omah karo ibu, sing tentrem atimu ya, Nduk ya. Enak nandur-nandur Bu nduk kene, Bu. Nandur apa? Nandur sembarang, Bu. Ya sembarang ya, senengane cah wedok kaya kowe iki ya nandur kembang-kembang. Ya sak karepmu to, Nduk. Watone kabeh mau kena nggo hiburan. Sing kena gawe janganan bendina lho, Bu, kembang gawe apa? Kembang keindahan tok lah. Iya, janganan-janganan apa, Nduk? Senengamu, Nduk? Ya biasa ae, Bu, lembayung. Ah, ya ngono. Ya bayem. Heeh, kuwi gizi, Nduk, gisine sing akeh, Nduk. Heeh. Pomo bapakmu kae bendina diluampek lembayung kae. Enak wis. Enak dadi kelinci. Aku nek mikir bapakmu ngono jane piye ngono. Gak usah, Bu, iku nostalgia. Aku iki jane cintaku 100% lho, Nduk, karo bapakmu iki. Lah dicintai lah bapak kayak ngono ya apa, Bu? Lah Lak tuas berat sebelah. Ning angel lho, Nduk. Golek gantine kaya bapakmu nangel. Tenan angel. Ora eneki sing madani. Iya, coba kok sik ana Bu kembar. Ora kok ngono, Nduk. Senajan bapakmu iki rupane kok ngono, ning dadi ati kok, Nduk. Kadang-kadang, Bu ya. Heeh. Ayo nek eling keapiane ku kudu balik ae. Jane, Nduk. Mulai Bu ngono maneh, Bu. Jane kudu balik ning piye, Ibu ya wis isin to, Nduk. Wong bapakmu wis nampik karo aku. Sawangane koyo wis ra payu wae. Bapak saiki kejam. Nuwun. Monggo. Lho, Lho. Mas. Kene, Mas. Lah iki omahku. Lho, ijen ae. Hah? Ijen ae. Lho, ambek ibu. Endi, Bu? Lah iki apa? Waduh, tahes. Nduk. Nduk. Lah, kuwi 1000, Bu. Aku mang kepethuk nggone dalan. Lho, aja jaluk ndik 1000 aku. Aku sangu dhuwit aku. Sapa sing njaluk? Iki ibumu ya? Has. Ibuku. Lho, lho, mripate dilemeki toples ah. Nduk, kancamu iki kandhanono, ibuku ngono modern kok jare dilemeki toples sih. Iya, gak ngerti sampean niku. Nggih, sepunten mawon. Oh, sepuro kula entek niku. Lah sampean gak rai, kan kenal ya. Wis. Has, yes. Apa? Aja repot-repot ibumu ya. Hah? Aja repot-repot. Sopo sing repot? Lho pek gawe wedang, ya gak usah ya gak gelem wedang kok. Lah nek gelem apa? Kopi mo. Liyane kopi. Wis banyu mateng. Putih ya. Sajake ngruwagas tenan. Aduh, calon maratuwa ngilok mantu beragas. Lah iya, lah kok cek nemene wong wedang rak wedang ra enek banyu putih. Sampeyan teng griya mawon tapi nuwun dinten nih. Lah kula mboten teng griya sing teng pundi lho, Nak. Yo nandur-nandur, Mas. Sampeyan nek pengen ro penghijoan, lah iku apa nggone iringan niku? Endi? Eh iku. Waduh, wah. Wombuwone. Nggih sampeyan mlaku-mlaku kok sawangane wong niku kurang supele teng griya mawon. Anu nak sekali waktu, Mas, mlaku-mlaku iku. Nggih. Kula niki pun kesepian dadi rasa-rasen ajeng mlaku-mlaku niki. Lah griya teng kutha ora rame montor wae. Anu Mas, lho kota iku ya apa ya gak cocok aku ambek ibuku nduk ngene kota iku bising. Oh. Terlalu rame. Bleduk tok ya? Hah? Bleduk tok nduk kutha iku. Pegel nyerbeti kaca ya, Mas. Enak ngene ya nduk watu-watu gede-gede ngene kok enak. Nggih, bener anak kula niki kota niku rak polusi ta. Nek teng desa rak mboten. Kula nggih siji gawe loro gawe. Nggih Mas ya pinarak sik ya. Lho nanti? Nanti, Nduk. Nanti. Segeran. Tuku rokok nang Medion ya. Apa sih? Aku tak ndoki nang mbokmu. Kok dadine lho? Sik sik aku tak onde-onde. Iya aku tak. Kula pados korek men. Lho, kok pados korek? Kula golekne nggih teng mburi korek. Teng pundi? Mburi mriku. Oh, ndang-ndang nggih. Nggih, pun sampean tenis diluk mawon. Lah ya calon bojoku Astuti ayune kaya ngono, dadak ibuke malah ayu. Waduh. Enake iki diselir ae iki. Di mana kau? Kowe ngrembeng dhewe. Aku po tandur. Jagon wong-wong iki jagon. Aku panggep jagon malam ya. Waduh penuh iki apa man penuh iku. Lah endi bakal bojomu endi? Endi? Bojomu endi? Lah apa sih takon-takon? Lho ben weruh aku ben weruh. Ngono aku kebimbang. Ndak. Dik tas metu dilik. Oh, nek calone maratuwa nang omah. Lho. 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 Nyapa iki? Nyapa nganyi rene? Ya Aku apa sih iki? kowe. Iso petuk iki iki bojoku. Sampeyan sinten? Ya aku bojone kuwi jane. Lho, terus sampean pun mati. Lho. Aku dipatekne. Ora sing mati iki pikirane. Ora eling karo aku ngono lho. Lho, Pak. Lho. Lho Bapak. Lho. Kok kok kembali? Iya. Jenenge sinten? Kati iki ya. Astuti. Sopo kandha? Ngene lho Mas, sajane jenengku Tini. Tini apa Tati? Tini ta? Astutik. Jenengku Tini, Mas, kepethuk sampean tale. Iki anakku. Jenenge dilale. Kok iki anakku. Anak sampean? Heeh, anak bojoku kuwi lho. Lah apa iki, Mas? Pak? Lah iki sapa lho, Pak? Jadi arep sing ngepek kowe iki. Lho kok sampean sing ngeterno? Iki pernah ponakan karo aku. Lho, pisanan kowe. Lho lak woyong. Woyong piye to? Ya nek iso ya teyus. Wis ora iso. Kok woyong. Wis iki wis aja gak apik, ora apik. Lah iki perkara apa sih? Kok sampean iso pisah-pisahan ambek bebek iki? Ya perkara aku dhewe sing kurang anu, kurang mengerti karo wedok. Iya le, pamanmu iki. Gawene royal tak kandhani ra tau sabong omah. Sampe nglalekno keluargane bebek. Iya, iya, iya. Wis marenono sifat sing koyo ngono iku ya. Untung pernah ketunggu aku, Man. Weh, dadine walik-walik. Walik aku mesti nang kowe. Ya, wis tau gak dadi ambek Astuti gak apa-apa. Cuma tak jaluk penok sadarane bali nang bebek. Oh iya, iya, iya. Iya, iya. Iya ta? Iya, iya, iya. Iya, iya tok ae. Seneng aku, iya, iya, iya. Ora kok kamu bali, aku mesti bali. Aja dulangi maneh ya perbuatan royal ya. Ya, itu ya, Pak, Bi. Ya wis, ya wis aku wong aku jek abot karo pamanmu ya gelem ah. Sak kuintal aku. Jek cinta. Jek timangane nganggur le. Eh. Wis bojo kok timangane nganggur. Kono iku iso ngomong ya apa? Ya kono macem-macem lho sawah kok nganggur. Kene lho Pak piye? Timbangane nganggur Pak, dodono bolo-bolo apa Pak? Iya, Bapak ya. Duwe dhuwit ta? Wis ayo. Kon sing duwe. Wis gampang Mas, gak kendaraan gendongan ayo. Numpak. Oh iya iya iya.